Suryo si sewetan padang sesulae sulae bulan mewet deteri anurupti senengane ngati iya iyae wang wang ning karang pradesan padha sanja ana warung kopi ana warung kopi padha ngobrol tanpa guna ora mikir senajan kopi sak cangkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore ceblok ning lemah edian joget ranate ning omah sapa kuwi Paris Rangga Satri ya ing lesan pura manuk mrip ngandali susah golek duit entek go tuwa kowe kok iso jujur mening lojo kumun aku lale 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 la anjane sombong e wong kok iso sampe kalahku sing nem nggih mboten purun. Oh, genten. Jablas. Ana tuku temu mbang bali, aja kok ganggu ana sing duwe. Ramah-ramah
tuku kosong ngalor tempuran, ayo konco golek hiburan.